zaman geger, zaman nipon biyen aku sangon kok. Zaman nipon. Zaman blundungan biyen aku sangon lho. Iki meteng Mbah Babone sintukan. Ora ada sing njaluk lanangan. Lah, ya. Lah, lah. Are tak lanangi ya kok kaya ra munggah. Tak gendeng ngono. Lah kandangmu sing siji kok kosong iki sing siji iki. Kandangmu iki sing siji kok kosong. Yo. Di lokasi saya berdiri saat ini, kawan-kawan dan sahabat-sahabat di semuanya di kawasan sekitar Binagi. Dan di sana itu juga sangat terlihat nampak jauh juga nampak sebuah kandang kambing. Dan tempat saya berdiri saat ini juga berada di kandang kambing miliknya Agung Prasetyo Mendes Santono Ngolo Ketomak Bro alias Jamat. Jadi di kawasan ini adalah kawasan pedesaan yang sangat potensi sekali untuk potensi peternakan. Karena pohonan di sini juga pohonan yang baik sekali untuk pakan kambing, seperti daun nangka, pohon mauni, pohon nangka, yang daunnya sangat bagus untuk pakan si kambing. Lah iki kok susu nih? Iya. Eh kok yang nungguin susu nih? Mantap. Iki barang iki kok melu-melu. Kok iso kok susoni iki piye maksude? Kok maksude piye iki dhewe nek iso disusoni? Lah ya tukane susu ngono kuwi entek pirang-pirang acah to. Mboten maksudku iki kok iso. Apa babone nyampung? Oh, ra babone nah yo umur telumbunge mati ngono kok. Oh, lah berarti babone mati terus disusu. Iya. Jek. Niku ya keserimpet to, Mbah? Piye cuma to? Dadi sing duwe ning lur, Mbah Simis Pelang. Iki genge. Tenjang no. Tak soteng, Mat. Jadi nenek ini luar biasa. Piro Mbah udah Mbah kabian. Ya kuwi to loro. Loro iki loro lanang karo wedok apa loro? Ya wedok tok. Siji, loro, telu. Nah, limo ngono kok. Sing telu iki dhewe Agung. Eh. Aku dhewe kuwi lho, loro. Dek. Jadi Mbah Simis ini adalah peternak wanita hebat, Lur. Nyapa? Jenengan umure pun pinten tahun, Mbah? Pun pinten tahun umure? Sopo to? Jenengan. Mpuh jerai bocah cak nunggu lumpuh limo. Kok sing ngomong bocah nih kumpri pun sampean. Lahirnya disek sampean lo disek bocah. Kok ini ngomong apa takut apa piye? Lah kalau takut deh. Ya. Pinter pak? Walu limo. Lain miturut zaman geger bian aku. Zaman geger zaman nipon bian aku sangon kok. Zaman nipon pun angen sih dengan. Wes. Biar itu kecil terus ya tukang angon. Iya iya. Nah tak teko saiki. Tukang kempengi wedus. Zaman beruntungan biyen aku sangon lho kae. Dewe entek. Ngeten iki pinten anu Mbah, sak liter Mbah. Sak empengan wedus. Ya sak omplong. Iki piye to, Dik? Lah niku ora sampean jungkelne to, lah. Cacah. Dadi ngurut-ngurut kan ngurut. Dadi duwe kae kae dhuwur. Kambing niki anu nggih mulai 3 malam terus ditinggal mati yang babon nih. Iya. Piye? Urung entek ngempeng yang babon, babon yang jenter rek anu mati. Pas bodo-bodo kae. Jenenge kambing yatim. Urung entek ngempeng babon yang gletak loro mati ngono. Jenengan ki ngrumpet nang mboten Mbah ngeten iki, Mbah. Ora. Eh, suara sangare wis tuwek wis sepuh. Ora, ora ngarit aku, Kris. Nah. Ya kok ngurut-ngurut iki lho kan gede kan urip. Hebat sekali Dur. Mbah Simis ini orangnya jatah. Kondangnya kondang.
Niki lek pomo sing ngopeni Agung ngono kok sir kurang, Mbah? Ono. Mboten dadi nggih. Ning omah kok. Udan-udan tak ombeni kek butuh nyurai wong nyambut gawe. Nyebut Mbah, nyebut. Niki wis 1.200.000 pai. Kayak pomo terus didol ngono. Ning aku ora arep dadi arep ngedol nire pomo ngedidol ngedol ning ngono. Ya ora to. Paling umur pirang sasi? 3 sasi. 6 sasi kok. 6 sasi. Alah. Dapat bocedeng anu bodo atar reh anu kae kok. Oh. Mana? Kok sini meneh dian. Nah, iya. Dadak mental demen sini. Iya. Iki meteng Mbah babone sentukan. Ora ada sing njaluk lanangan. Lah, ya. Lah, lah. Are tak lanangi ya kok kaya tamu nggoh. Ya susune ning napa, Mbah? Susune ning susu napa? Nggo itu kok aku. Tuan resekan ngono. Lah nggih, merek e. Mbo. Apa, Gong? Susumu iki, Gong? Gong. Wong-wong le bodho gerenggeren iki ranting. Lah kula mawon gerenggeren wae iki ngantek tak syuting kok. Yo ngalah ngene iki lek ora sampean sing ngurusi embre ora ngantek. Nggih, mboten anu, mboten ngurusi, Mbah. Ana jenengan iki anu cara anune mbuh kencuk-kencukan mbuh kelebon. Kencukan telek wae. Kencukan yo wedhus ki. Wes, Kris. Ngomong kok. Itu anu apa? Nuli guyon, Mbah, gen awet nom. Yo. Yo. Sehat terus. Wong-wong gumun ngomong telung. Lah kula mawon gumun kok, lah kula bar ngrumat kalih nika nggih mati kabeh lho. Lah. Apa kok mati? Duka susune mboten cocok tak kaya SG anu napa niki BB Love. Mat. Susumu iki apa, Mat? Profat. Tapi kok ning kewan. Ya mari cocokan kok mesti ini. Heeh. Dan hanya menggunakan. Yang ngomong kono mbuh wedang kono lho. Bahkan usia nenek ini sudah hampir mendekati satu abad. Jadi Indonesia ambian saat dulu merdeka jenengan pun enten nggih. Kota zaman gerundungan dian wong bodo geger. Lah zaman penjajahan zaman penjajahan Jepang ke nek Nippon niku mesti ini. Iya ya dhewe wong meneh zaman Nippon gek duit kertas abang-abang lho. Duite he. Duit kertas abang-abang. Nek duit mbah paling cilik piro mbah jenengan tahu namanya duit? Bian. Nggih. Yang bian ke ketingan ngono le ngarani seketeng sih, sak sen peteng. Sepinggol ngono le ngarani. Presiden sinten urung eneng presiden sik cilik. Bu Radjowo. Duit ki le ngarani benggol siteng sak sen ngono lho. Lah kuwi jek jaman gestok. Gestok piye? Gestokan kae gede pisan ning pokoke intine urung eneng Indonesia nggih. Enenge lahiran paling lek tahun 30 tahun ngoten. Mbuh ra Jawa aku lek takon ngono kuwi. Zaman gerondongan wong bodho ndelik-ndelik biyen aku ya gede. Kowe jaman geger ya. Iya jaman geger terus ya geger wong bodho ndelik kabeh. Piyuh. Aku jan ndelik yang jenate mbokku ki kon gendong sego ning keting ngono lek biyen keting pring iki. Gone tiwol napa sego putih ngono. Biyen tiwol jaman biyen entek-entek ya habis. Habis sudah habis sudah habis. Luar biasa, iblis gede. Nengok yang ganteng mana ya waktu sih? Iya rupa tadi. Jadi apa? Urap komis ura lemu. Pakanan, wah. Pakan nih soal nopo musim ini ki. Enggak. Enggak kayak cacingan barang. Oh, tidak. Tumonen. Ya, ora. Nah, suara tumonen ora cacingan. Ora popo. Jas. Besok nih. Kawan-kawan untuk kesempatan pada vlog kali ini. Iya, Mat. Lambo. Salam ngarit, salam sehat, dan jangan lupa tetap waras.